Iki pakai bu, yo. Apa iku? Sik ana sing ngluni. Pak, maksudnya anu tenggelam, cemplung. Iya, mbon, mbon wis mbon nutut, Pak. Kula niku mun nulungi mbon bolak-balik kula niku. Sing wedi Mas keluarga kula anggere ngene iki. Engga nek roh aku mesti yo mesti kok njuk duri ya. Kabar kapan sapa to? Nek roh kok ero. Wong iki nek ngusane kok tak kelunggo nek kono. Lah iya ora ana batu mlaku.